bayar arisan. Duh, lah apa sepeda iki? Duh, kok gak iso aku? Duh, lah apa iki? Duh, kok gak kena? Bayar arisan. Gak dulu nih masang alis kok nonton sepeda. Gue mulai sih. Sebut anu rek nyafi sepeda iki rek. Sepeda kok sok berapa kilo. Yalah. Saya coba sih be iso. Kan gak iso tambahan. Fix dulu servis. Iyalah, nonton. Apa? Ya Allah sama niku lapo. Kok padha ambek aku pedhae iku. Gak kena murah-murah berebet. Ya oh iya padha iki. Cepet tak servis iki tambah wis gak iso Pisan di sampean. Kono. Oh iya Sampeyan ndi? berebet karo aku pengen balik nang ya aku melok rono. Mari tak isi bensin nang Pertalina iku lho. Lah iya mbok ta. Ono ngene wingi lapo-lapo. Iki lho wis didelok itu ambek wis dibolongi koyo ngene. Mosok gara-gara iki mik sing viral. Mbok ka. Iku lho oplosan iku lho. Ya wis mbok sayo Ono angin iki gak yo mangkel. Iya. Ayo Mik.